Sutresno Budoyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ingkang wontening wekdal menika sampun kepareng sumadyo malih badhe ngelajengaken sambeting lampahan kauripan perangan kawan dosa setunggal. Kulawarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Kesumo Dewi Suci menika ya menika. Oh inci. Puspa Dewi. Inci. Banjur duwe karep apa kowe mlebu ning putren kauripan mongko kowe ya matur durung tau ngerti yen keputren kauripan iki ya tamane kene iki. Inci. Sekawit kula menika kepengin suwita wonten ngersanipun Sang Prabu wonten ing kauripan mriki. Oh, kepengin suwita Rama Prabu Erlangga. Nanging kok kadosipun dereng wonten pisowan anagung kula lajeng kula wanek-wanekaken lumebet wonten taman mriki Kusuma Dewi. Ya, ora apa-apa, Puspa Dewi. Kowe arep sowan nono ngerso dalem Rama Prabu. Pancen iki durung wancine pisowan anagung. Inje, kowe njucuk ning keputren kene ya ora apa-apa. Saka ngendi papan dunungmu? Kula mboten gadah papan dunung. Kula namung tiyang kabur kanginan Kusuma Dewi. Aduh, kok mesakake banget bocah ayune kaya ngono papan dunung ora duwe. Inje. Kula dadi suwita wonten ngersanipun Sang Prabu. Namun gandeng menika dereng wonten pisowan anakku. Kula lajeng kados pundi Kusuma Dewi? Menapa kula dipun tampi ngabdi wonten ing saklebeting taman mriki? Ya, wis saiki diprayogake dhisik ya, nggon mulungguh. Nuwun sewu Ibu Mrayang. Ya, piye-piye nene Dewi Suci piye? Wonten ing keputren menika wonten panjenengan. Tetes kula nggih nyuwun supados pamrayoginipun Ibu Mrayang Sekar menika kados pundi? Menika mesakaken sanget Puspa Dewi menika. Pawestri ingkang ayu kados ngaten kok mboten gadah papan dunung. Mongko piyambakipun badhe sowan wonten ngarsa dalem Ibu. Ya. Ya ngene wae nini Dewi Suci, raning bocah iki Puspa Dewi ya. Jenenge kula Puspa Dewi. Puspa Dewi iki arep suwita ning ngarsa dalem ingkang sinuwun. Kamangka iki tak orang anak ke pisowanan. Leres inje. Sak utara karep yen mapan ning keputen kauripan kene dhisik wae nene. Makaten inje. Inje kula kedamelan menapa kemawon saged. Menapa malih kula ngopeni Sekar menika saged. Menapa malih ingkang pojokan menika wonten ngerti kathah menika. Iya ya ya sa kowe ngrungce Sekar. Inje saged. Ya, Mbak. Mbak Mban, kula iki lho. Kowe duwe kanca meneh. Tambah kancane. Menika Puspa Dewi iki kepengin sowan ana ngarsa dalem. Iji. Ning gandeng iki ora wancine pisowan anagung njujuk ning keputren. Oh, iji. Malah saiki saka keparengku Puspa Dewi wis ben lerem wonten taman. Lerem ning oh, taman iji. Iji. Saiki ngene wae yo, kanthi tenang mburi kok. Oh. Ini mesti ada sekali tani bawa bakal.
Gagetu. Nuwun kula Sang Prabu Bisma Prabawa. Basuki sowani runung ngersaningsun. Pangestu dalem Sang Prabu, kula ngaturaken pangabekti kunjuk ngersodalus. Ingsun tumpu. Sembah pangabekti niru kang kunjuk marang ingsun. Dening udya pangastawan ingsun kebat marang Sira Jalaketu. Saklangkung pamundi kula Sang Prabu, mugi njalarana kawilujengan kula saklawenipun nderek wonten ngersodalus. Sira ingsun keparengke lungguh kang prayu. Sendikung ing sunarso miji kang padha sip. Niki. Cekelak somul. Oh, nuwun kula Sang Prabu. Kepara maju suwani ruwat somul. Niki sendika. Monggo, monggo. Inggih, inggih, kene patih. Becik suwani ro. Ana ing pendopo agung Keraton Wurawari kene cekelak somul. Pangestu dalem Sang Prabu. Boten manggih alangan tunggal menopo sungkem pangabekti kula kunjuk Sang Prabu. Ingsun tumpu sembah pangabekti niru kang kunjuk marang ingsun. Pudya pangastawan ingsun kebat marang Sira Cekel Aksamala. Sanget anggen kawula mundi sinuwun. Sira ingsun kepareng lungguh kang prayoga. Sendika. Jalaketu nun paring dawuh. Sira iku pepatih ingsun. Badal wakil ingsun ana ing Praja Wurawa. Ingsun mundhut pirsa. Kewajiban kang sira ayahi minangka badal wakil ingsun ana ing Praja Wurawa. Dadi sewu lepat nyuwun lumuturing pangapunten dalem sinten. Saksampunipun para prajurit ingkang pinilih ugi para sekti saklebeting kita Goro Wurawari ugi sak njawining kita Goro Wurawari ingkang wedal menika sami makempal nyawijikaken pemanggih nedya nyengkuyung ingkang dados jangka jangkaning penggalih dalem saestu mujudaken setunggaling kegiatan ingkang ngedap-edapi Sang Prabu. Ya. Ingsun nedha nrimo marang sira. Tetelo akeh para sekti, para kadang adipati lan para kawula ing Praja Wurawari kang nedya sak biyantu. Nggone ingsun kagungan panjungku kepengin ngrubuhake kahuripan mudune kraton Medang. Niki nang semono Jalaketu. Di kula kejaba panjangkaning suning tembe tumuli kalaksanan. Sira minangka badal wakil ingsun uga bisa menggalihake marang kawulaning suning Praja Wurawari. Dadi kala mangsa yen sira nganakake parepatan utawa patemon kelayan sagung para nayaka netepake ubenging rodaning peperintaning Praja Wurawari. Kuwi sira kudu kang bisa gawe kerto raharjaning praja ing Wurawati. Iki aja kok ngonira gawe katetepan kepuro malah gawe kasangsaraning kawula lan gawe cilakaning para wong cilik ing praja Wurawati. Iki sebab yen nganti para pangersaning praja nggone gawe katetepan iku mung mikulehake marang kaperluane para nayaka praja mesti bakal dadi rerasaning para kawula ing Praja Wurawari. Dawuh timbalan dalem kula estokaken sinuwun. Kula matur kados katen jalaran. Rikala para sekti ugi para prajurit dalem sami makempal sami gegladin. Kula ugi dawuh dhateng andhahan kula supados menggalihaken para kawula dalem ingkang nandang sangsaya wonten ing pradesan-pradesan. Iya. Awit kawula ing Praja Wurawari sak perangan gedhe isih padha nandang kacintrakan urip lan panguripan. Mulane uga padha dipenggalih. Aja nganti kawula kang padha nandang pupu cintraka sak temah ora padha percaya marang pangarsaning praja mesti bakal gawe rusuh ing kahananing Praja Wurawari.
Yen Praja Wirawiri rusuh, gegayuhan ingsun, nggone ingsun bakal nungkulake. Kahuripan apa dene medang bisogo bakal cabar jalake. Iji, iji. Tak yo ngono to, Cekelaksomo. Iji. Luwun keparenga kula munjuk Sang Prabu Bisma Prabawa. Iya iya kepiye Cekelaksomo? Sambet kalian sabda pangandika dalem menika wau. Lajeng gembregah malah kula. Kula anyenya dang dawuh timbalan dalem. Ingkang supados ing samangkenipun kawula dalem menika tata Raharjo Gemah Ripah Lajinawi menawi saestu saged mblengket ing antawisipun Praja Warawari kalian medang medhaki minggahipun dhateng kauripan. Ingkang menika sinuwun bincang menapa tumuli dipun ayati jangka dalem menika anggenipun mblengket kauripan kalian Praja Dalem Warawari. Cekelaksomo, rening sira iku kelebu tetungguling prajurit anyar ana ing Praja Warawari. Dawuh timbalan ingsun marang sira kang tansah siaga sak mangsa wis ana dawuh sira kudu nindakake dawuh timbalan ingsun sebab ing wektu iki lagi diadani parpatan agung ana ing Medang kang dipandhegani dening Jeng Pangeran Hendratama kang ing sedya uga bakal sakbiyantu marang ingsun ngene bakal ngrubuhake kahuripan. Mulane Jalaketu Cekel Aksomolo lan kabeh nayaka ing Praja Warawari supaya siaga sak mangsa-mangsa ana dawuh tumuli kudu ditindakake mulai bakal ngrubuhake kahuripan. Kuranti, siro marak ono ngersan ingsun. Inci. Widodo marak iro. Inci awet saking berkah pangestu dalam Sang Prabu Bisma Prabawa. Kulo tansah kalis ing sambikolo Sang Prabu. Iya, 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 iya. Sungkem kulo kunjuk Sang Prabu. Ingsun tompo, sembah pangapekti nerukang kunjuk marang ingsun. Astawan ingsun kebat marang siro Kuranti. Sangat angin kulo mundi Sang Prabu. Selak nyerang penggaling sun kepingin nguningani ngoniro naliko semono budal sekuing Praja Warawari angestreni parpatan agung onoing Praja Medang kang dipandegani dining Jeng Pangeran Hendratama ingsun mundut keterangan niro Kuranti. Inci Sang Prabu kepareng kulo ngaturaken asiling parpatan agung gung wonten ing Praja Medang. Iya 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 iya. Duh Sang Prabu Bisma Prabawa, saestu kathah sanget. Nayaka ing sak kiwa tengening Praja Warawari mriki. Ingkang sarembak nunggil krentek badhe manunggal wonten ing Warawari mriki. Padha sakbiyantu nggoning sun kepengin ngrubuhake Keraton Kahuripan. Mila kasinggihan Sang Prabu. Dadekake gembiraning penggalih ingsun Kuranti. Tetelo akeh para sekti, para dipati kang padha remen ora rena penggalih marang panguasane Prabu Erlangga ning Kahuripan. Yo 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 nedha nrimo Kuranti. Sak banjure kepiye? Lan nyaosi uninga. Bilih ing wekdal menika Adi Bos Padewi ingkang nalika semanten kula amping-ampingi wonten ing parpatan agung. Iya iya iya. Menika pinitados minangka telik sandi. Mila wekdal menika Adi Bos Padewi sakmenika sampun lumarap wonten ing kraton kauripan Sang Prabu. Dadi ana ing parpatan agung ing Praja Medang kang dipandhegani dening Jeng Pangeran Hendratama Puspa Dewi
kang dadi tetungguling prajurit Wiratantama saka ing Praja Wrapari tinuding dadi prajurit candi. Inci. Terus saiki ora bali ning Praja Wrapari tumuli mangkat lebudal menyang Praja Kahuripan. Inci. Mila dipun dawuhi nyetitikaken kawontenan ing Kahuripan. Muga-muga lekas lan pakartine Puspadewi ora diuningani dening para nayaka munggahing Prabu Erlangga ing Kahuripan. Saenggo apa kang dadi gegayuhan ingsun, goning sun bakal nguasani ratanah Jawa bisu kaleksanan pura. Inje mugi-mugi kemawon sang Prabu. Banjure kepiye pura? Lan sak lajengipun sang Prabu. Iya kepiye? Ing mangkinipun tasih badhe dipun adani pepanggihan. Parepatan mawon diadani. Parepatan agung ana ing Medang. Ora ana kang ngaturake menawa parepatan kang bakal teko ning Praja Wrapari wae to Puranti. Mila menika sampun dados sarembak lan sampun dipun putusaken wonten mriku sang Prabu. Mila kula inggih namung nderekke mawon. Ora dadi ngopo waton kabeh iku mau pancen kanggo nyengkuyung panjangkaning sun Puranti. Dadi parepatan kang bakal teko besok ana ing wonten ing Medang. Ana ing Medang wektune wektalipun dintenipun Respati Manis menika. Respati Inje. Manis ana ing wulan iki. Patining tanggal. Ana ing patining tanggal sasi iki. Inje menika. Iya. Semanten. Iya. Muga-muga jeng Pangeran Hendratama utawa Tilas Patih Hardagutama kabeh bisa padha ngrampungi gawe Puranti. Inci. Sing sunedo nrimo marang sira. Jalake tu. Nyuwun kula. Lan sira ceke Laksamana. Lha nggih Sang Prabu niki. Wis gamblang lan cethuk. Asiling parpatan agung ana ing Praja Medang kang diadani dening jeng Pangeran Hendratama. Niki saka unjuk pelapurane Puranti. Murane kanggo nyranti besok bakal tekaning patining tanggal dina Respati Manis kang bakal teko. Kabeh padha siaga tata-tata sak wanci-wancana dawuh tumuli perang ngluruk ana ing kahuripan. Lha niki sendika ngestaken dawuh sinuwun. Menapa-menapa kopen. Menapa-menapa sae. Mila menawi panjenengan sampun kraos, mangke rak kenging kangge rincang kula, nggih kangge kanca kula. Inggih, wis tak aken dawuh. Ning panjenengan ya ora usah basa karo aku kok. Kula ajrih, mangke menawi panjenengan pidana. Aduh. Kang mboten menapa-menapa kok. Pun pidana. Kula menika dereng mangertos kados pundi tata caranipun wonten ing sak lebeting taman mriki. Kula menika mboten gadah papan dunung, mboten mangertos. Hanya menika mangke gampil, nggih. Mboten perlu ajrih. Kawontenan wonten taman Kahuripan menika nggih kados ngaten menika. Kula dereng nate sumerep menawi putri kraton menika kados pundi. Nyatanipun ayu sanget nggih, Mbak Yu. Ayu sanget. Ngendikanipun kemawon kadosipun tata inggih abang tiyang putranipun ratu inggih inggih anggenipun tindak kemawon aduh inggih sajak dipun etang anggenipun pancen kok ya ngemake banget lho kula kepengin kok ngaten mriku kok badhe sinau wonten mriki inggih Beijing mugi-mugi saged panjenengan nggih ta ning saoger panjenengan menika gatekan niteni menika sesuk menika menapa niteni. Oh inci nam sesuk cepet bisa. Oh inci ta aku pian iki ya jane patut dadi priyayi luhur. Ah menapa inci
Saestu. Wah, kula menika namung lho, tiyang ingkang mboten gadah papan duno kok Mbak Yu napa? Inggih. Upami kagungan, rak ya ora digawa ngalor ngidul to. Ha iya ta? Inggih, inggih leres. Pendhawuh menapa kalan kesemua Dewi Suci? Ah, kula menika kala wingi dipun dawuhi ngronce sekar lah kula menika dereng saged. Nek pian saga. Saka namun jadi bundet-bundet. Inji nyuwun pangapunten lho Mbak Yu. Ambek nggih ngendika, mangke kula ingkang ronce. Menawi kula supados nyirami ngaten saged. Inji, wong sesekaran menika wonten redi kathah kok Mbak Yu. Hai nggih. Inji mula kula lajeng sampun kulinten ngaten menawi sesekaran menika. Inji. Menika kusuma Dewi wonten pundi menika? Lenggah wonten. Si sebetan oh inci toh menika mboten dipun keparangaken marah menawi pun timbali ya mangke awakipun tiyambak nyaketi menawi dados senenggo dipun timbali ngaten menawi kula menika selak kepengin semerep ngaten kados pundi rasukanipun inci toh anggenipun ngendika menika lho kula kepengin sangat saged ngaten lho Mbak inci mugi-mugi benjang terasa saged inci ta sagedipun saged ket kok mboten perlu ajri. Mbak, kula. Iki jagongan karo Puspah Dewi to. Inggih, inggih Kusuma Dewi. Menika nenggo. Sampun dangu menika Kusuma Dewi. Kepengin sanget dipun timbali, dipun dawuhi ngaten. Aku ora dawuh apa-apa Puspah Dewi nang kowe. Lho, mah kesan lho mboten dawuh menapa-menapa. Ning aku ngerti. Tinggonmu bisa nglaraske ning keputren kene iki mbok mban ngopo-ngopo wis tak kancani tak rewangi tegese kowe ora dadak kudu nunggu sekor aku ta Puspah Dewi inyin nyuwun pangapunten wis ngerti gawean namung kula kepengin sumerep panjenengan dalem kados pundi kagem rasukan menopo ngaten kaya ngono karepmu ya sesuk tak keparengake bebarengan karo mbok mban iki yen aku nimbali mbok mban jur kowe melu bareng ora apa-apa tak keparengake menika Kusuma Dewi. Aduh, seneng banget aku Mbak Yu. Lho lae nggih malah neng papan kini neng keputren iki rame nyaku sing lenggah neng keputren ana ibu merayang sekar kae karwo dalem Rama Prabu Erlangga sing anyar mulane mbok menawa mengko ibu iki dawuh marang kowe apa ya estokno ya Puspah Dewi. Oh iji ngesokaken dawuh Kusuma Dewi piye rasamu seneng apa neng keputren iki. Waduh mboten saged kula gambaraken Kusuma Dewi. Wiwit rumiyin kula menika mboten gadah papan dulu. Anggen kula ngaso kemawon wonten inggih sak nggen-nggen ngaten Kusuma Dewi. Sak menika kula mapan wonten ing sak lebeting taman. Saestu kula matur sembah nuwun Kusuma Dewi. Iya ya. Malah iki kebeneran kok mengko upamane ibu iki wis kersa lenggah, kersa caket. Mengko aku tak matur ana ngersane ibu merayang sekar. Kowe dadi abdine kang leladi ibu merayang sekar ngono ora apa-apa ta? Oh, iki mboten menapa-menapa. Waton kula menika dipun tampi ngabdi wonten ing sak lebeting taman mriki Kusuma Dewi. Dadi kowe ora njur kesusu kepengin matur utawa munjuk ana ngersa dalem. Ning wis padha wae saiki mapan ing keputren nyambut gawe sak gawe-gaweanmu sak bisamu aku ora meksa kowe kudu bisa tenandang inci ngestokaken dawuh ning mbok kula iki ibu merayang sekar iki kok ora kersa lenggah iki mengko kek apa penggalihe iki ora dadi kersane ora cocok sok lenggah ning keputren iki kok kepiye menapa duka kalian kula mbok menawa sampean ora apa-apa kok duka mboten napa-napa ya mbok menawa kurang nene Dewi. Aduh nuwun sewu ibu merayang sekar nembe mawon kula menika wau nyuwun pangapunten dalem lho injing raosi panjenengan dalem wong iki pancen aku lagi meresane iki mau sapa yo sing ronce sekar iki mau? Menika. Kula
kula sang lha kok kaya ngene. Bukan pangapunten Ibu menika abenggal. Kula nggih kala wau sampun matur menawi sekaripun bundhet ngaten. Injih. Mbak, iki mau kok ya kowe iki ora menahke apa piye to, Mbok? Lah wong mesake lho iki sing arti agem ibu njur nek bundhet kae. Abi mbakipun no mandel mawon mboten crios. Ha kula ana nyaketi, ana damel menapa? Kronce sengkar. Iki Mbok coba iki tinggalipun no sampun saged sanget ning jebul undhet-undhetan kados ngaten ora malah eman-eman sekaripun ta menika. Iki radi ngoplok ngaten dados. Injih. Lan menah sliramu rikala sawane ngersaku sepisanan kajare ngopo-ngopo bisa. Injih, kajeng kula menika njih menapa-menapa saged namung nyatanipun lha kok kronce sekar wae ora bener ora. Menawi kula kapure menika siram-siram ngaten kula saged kesumut Dewi. Menawi ngronce sekar menika nyimpang ngapunten. Lah wong ngronce sekar ki gaweane wong wadon kok. Injih. Sesuk ra iso. Injih kula ajari. Injih nyuwun pangapunten lho Kusuma Dewi. Ora apa-apa, ora apa-apa, Puspa Dewi. Injih menika mbok menawi saking kepengin ibu-ibu supados menika kagem ngabdi wonten keputren, kepengin ngroncakaken sekar kagem ibu merayang sekar tetes. Kula Dewi suci. Iki senajan kleru yo arep tak agem ning kene iki kok mbok sampun mangke malah awon mangke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki tak pernahke iki yo iki. Nah, iki tak pernah. Nah, sampun ngaten iki mbok tenyal Yo. Entuk pengestumu. Rawuh kuning keputran kene nir ing sekara. Injih. Lan kosok baline kepiye kanan ing keputran kene? Injih, manah kula remen sanget sinuwun mapan wonten ing keputran kauripan mriki. Tegese wis cocok lenggah ning keputran. Injih, dasaripun putra dalem menika nggih tansah bekti dhateng kula. Yo. Ya ngono merayang sekar. Injih kados pundi sinuwun? Putraku Nini Dewi Suci iki yo anggepen kaya dene putramu dhewe. Oh injih. Kosok baline Nini Dewi Suci. Injih pareng dawuh Rama. Iki bibekmu merayang sekar iki yo anggepen kaya dene ibumu dhewe. Injih sedaya dawuh dalem kula isto aken Rama. Nyuwun pangapunten dalem. Ya. Kepiye? Menawi Rama Prabu wonten kersa pangantikan kalian ibu, wonten kepareng dalem kula semingkir kemawon. Ora. Arep neng dito nene. Mbok bilih wonten gatas kagem panjenengan ibu, wong ora apa-apa. Iki mau ana wektu kang mirunggan. Mula banjur aku rawuh neng keputren kene. Matur nuwun ing sira. Kejaba aku kepengin tuwi marang ibu merayang sekar. Ya karo sliramu, ora mung bibekmu dhewe. Matur nuwun ing sira. Aku kok mireng kabar jare ana abdi anyar ing keputren iki. Ya apa? Leresin Jeromo, leresin nuwun menika. Nah, menika Puspa Dewi. Kene Puspa Dewi. Oh injih. Iki apa? Iki sinuwun. Leres Romo. Menika, menika sinten Kusuma Dewi? Ya iki sing asmane Sang Prabu Erlangga. Oh, jare kowe iki arep sowan nang resa dalem. Injih. Mas Prabu Erlangga. Dereng mangertos menika nyuwun pangapunten Sang Prabu. Ya. Ora dadi ngopo. Bener jenengmu Puspa Dewi. Inci kula Puspa Dewi Sang Prabu.
apa bener kabar sing tak tompo menawa kowe kuwi bocah kliyang kabur kang. Leres, inggih. Saesti ora duweni papan dunya. Inggih. Wis mantep kowe bakal suwita ning praja kauripan. Saestu kula sampun dangu sangat kepengin sowan wonten ing Kraton Kauripan mriki badhe suwita wonten sanipun Sang Prabu. Tematur ya karo tumungko lah supaya ngono kuwi. Inggih, inggih. Ya ngono, Puspadewi. Nek pancen kowe wis mantep anggonmu bakal suwita ning praja Kauripan. Aku kepengin ngendikan mirunggan karo kowe. Kula. Ya, tak enteni ning plataran praja Kauripan. Kula piyambak menika Sang Prabu. Ya. Oh, inggih. Wis aku mundut pamit. Diajeng merang Sekar apa dene Nini dhewe suci. Panu karo Mbok Mban, aku bakal nderekke Ibu Mrayang Sekar ya. Rak mboten badhe dipun tukani, Cih. Ora, ning aku wanti-wanti marang kowe ya, Gusti Pundi kesemu dewi. Sliramu aja nganti ning kasuba sita sopan santun yen matur nang resa dalem ngan Sang Prabu Erlangga. Oh, Cih. Ngesokaken dawuh. Monggo, Ibu. Kula dherekaken monggo. Mbak Yumban, tas pundi? Ini kok kados pundi? Menapa kok dipun timbali Sang Prabu Erlangga? Ah nggih mboten menapa-menapa, wong menika kersa dalem kok. Lho, la ning kula menika panggenanipun menika mboten mangertos. Papanipun dereng ngertos e. Ajeng wonten pundi menika kula bingung. Nggih, nggih. Menawi panjenengan badhe ngadhep menika menawa tindak mengetan, nggih ta? Mengetan mangke lajeng tidak ngidil sekedik menika rak sampun lenggah wonten mriku. Oh nggih. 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 Ngatos-atos. Nggih. Monggo-monggo. Kene. Kene caketo marang aku kene, Puspadewi. Injing ngesoaken dawuh. Sak temene aku ngungun karo kowe. Kowe bocah wadon mongko duweni praupan kang ayu. Kepengin suwita ning praja kauripan. Mongko miturut aturmu kowe kuwi bocah sing orang duweni papan dunya. Apa iya ngono? Inji milo saestu sinuwun. Kula menika tiyang ingkang kabur kangingan mboten gadah papan dunung sinuwun. Menika saestu sinuwun. Puspadewi. Kowe matur ana ngersaning ratu ing kauripan. Kowe goroh kena. Ning menawa karo sak liyane. Ning yen kowe goroh karo aku. Ora bisa. Nanging nyatanipun kados ngaten sinuwun. Kula mboten gadah papan dunung. Saestu menika sinuwun. Ya. Nek pancen kowe-kowe ora duweni papan dunung tenang. Lan wis tok antep anggonmu bakal suwita ning praja kauripan. Sepisan meneh aku mundut priksa marang kowe.
aku kok cubriyo marang kowe. Moro coba aku mundut preso apa sing tok gembel kowe. Engkang pundi sinuwun? Kula mboten beto menapa-menapa menika sinuwun. Kuwi. Sing tok gembel neng kembenmu kuwi apa? Menika sanes menapa-menapa sinuwun. Menika mboten menapa-menapa kok sinuwun. Matur bloko wae to. Aku mung kepengin priksa. Aku ora apa-apa. Aku mung kepengin priksa. Ora apa-apa to. Inggih. Menika ingkang dipun kersakaken sinuwun. Iya, ya. Loh. Cetoyan kowe kuwi goroh marang aku. Bareng aku mundut priksa barang sing tok gembol iki jebul mas-masan. Iki penganggone para putri. Dadi nek kowe matur yen kowe kuwi bocah kriyang kabur kanginan, ora duweni papan dunung. Kuwi aku ora ngandel karo kabeh atur. Nanging menika mboten wonten sambetipun kalian kula sinuwun. Iki mesti ana sambunge karo kuwi. Nek kowe ora matur bloko marang aku, mengko mesti bakal cilaka uripmu. Aduh. Ning nek kowe matur bloko marang aku kuwi jejering ratu sing kebak kawicaksana. Iki sapa sak tenane kowe? Tadah tetuku dalem sinuwun. Iki kula badhe matur bloko dumateng Sang Prabu. Menawi saestunipun kula menika telik sandi Sang Prabu. Telik sandi? Iki. Dadi kowe kongkonaning mungsuh ngono apa piye? Nek telik sandi saka ngendi kowe? Sareng kula sampun kadenangan anggen kula dados telik sandi menika Sang Prabu. Kula menika utusan saking Ngorawari. Wonten ing Parapatan Agung Medang. Kula lajeng dipun tuding dados telik sandi lumebet wonten ing kraton kauripan mriki Sang Prabu. Dadi kowe kuwi telik sandi saka praja Ngorawari. Inggih. Kowe utusane Bisma Prabowo ngono? Iya. Inggih. Sang Prabu. Tadah tetuku dalem. Saestu pejagsang kula pasrahaken dhateng Sang Prabu. Kula badhe kapidana pejah kula nderek. Menapa malih badhe kangge pangewani-wanen wonten ing kraton kauripan mriki kula nderek Sang Prabu. Puspadewi. Kula lepat Sang Prabu. Iya, iya. Aku wis priksa menawa kowe kuwi luput. Sepisan kowe telik sandi upayane mungsuh. Ning aku remen marang kowe. Mergo kowe wis gelem matur kanthi blak-blakan marang aku. Puspadewi, aku ora bakal paring pidana marang kowe. Malah kowe bakal tak wanuake karo kabeh para pangembating praja ing karupan kene. Kakang Narutama, kula Sang Prabu. Kene Kakang Narutama, njenengan wis tak entong. Punten dalem sewu Sang Prabu. Tapi ya Kakang, wonten pawestri ingkang kula dereng nate sumerep. Ya. Ora maido menawa Kakang Narutama durung tau ngerti
karo bocah wadon iki. Inggih, Kakang Narutama, kula Sang Prabu. Ngerti ya. Bocah wadon iki jenenge Puspadewi. Oh, non inggih. Miturut pengakune, dheweke kuwi telik sandi saka Praja Wurawari. Oh, Mekah. Mula rampunging perkara iki tak borongake marang Kakang Narutama. Wis, aku mundut pamit. Jenengmu Puspadewi, ya Cahayu. Injih. Pancen werna-werna. Kraton Kauripan kerep banget klebon telik sandi. Injih. Kula saking Wurawari, Rekyono Patih. Oh, saka Wurawari. Injih. Karo Ratu Wurawari rening kowe wis ngaku. Uga ngerso dalem Sang Prabu Erlangga wis ngendika yen kowe telik sandi, banjur pamrihmu apa? Injih. Kula kepengin mangertosi kados pundi ketiatanipun prajurit wonten ing kauripan mriki. Lan sinten ingkang dados senopatinipun, Rekyono Patih? Nek wis ngerti, banjur? Nek wis ngerti banjur kepiye? Injih. Kula badhe wangsul. Lajeng matur wonten ngersanipun Sang Prabu wonten ing Wurawari. Ya. Ora perlu nangis. Kowe kuwi upamane iwak wis kecemplung wuwu. Inggih. Namung kados pundi lan menapa pidana ingkang badhe kula tampi, Rekyono Patih? Oh, mesti. Sing jeneng mungsuh ya kena sing diarani perjurit sandi kaya kowe. Nek konangan njur kecekel kaya ngene iki, mesti nampa pidana. Ning kowe kudu ngerti. Ngerso dalem Sang Prabu Erlangga kuwi luhur penggali. Injih. Nek pancen atimu arep ngugemi marang Ratu Gustimu, wani nggonmu ngugemi dadi perjurit sandi. Arepa kepiye wae, mesti bakal diparingi pidana. Ning rehning penggalih dalem Sang Prabu iku luhur. Terus karepmu, mbok menawa rening kowe wis kecekel dening Sang Prabu piyambak. Keputusan dalem Sang Prabu marang aku. Ning aku uga arep ngagem kawicaksanan rehning aku kuwi pepatih dalem. Saiki atimu kepiye? Rehning kowe wis kecekel. Ajeng Rekyono Patih. Saestu namung kula ngakeni lepat. Widono menapa kemawon badhe kula tampi. Kaya ngono kuwi lahir batin. Injih, saestu lahir batos menika Rekyono Patih. Sejatine yen aku nyawang ana ing tata lair, aku durung pati percaya marang kowe. Ning bareng saya suwe panyawangku marang kowe nganggu mripat batinku. Kok kaya nggonmu matur marang aku kowe ngakoni luput kaya kanthi tulus lahir lan batinmu. Yah. Yen ngono kowe perjurit sandi sing ora wani mati. Ora wani ngadepi bebaya. Atimu mesti kaya ngono. Jalaran apa aku ngerti? Kowe nglairake kabeh isen-isen ing atimu. Kowe mblakakake. Lawung perjurit sandi sing wis wani bloko kuwi tegese ngowel marang patine. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa. Waton Puspadewi. Nggonmu dadi perjurit sandi tegese wis wurung. Inggih, nanging kula matur kados ngaten menika,
kula sak menika mangertos kados pundi kawontenanipun kraton ing kauripan mriki. Lan kados pundi kawontenanipun Sang Prabu Erlangga. Saestu Sang Prabu Erlangga menika ratu ingkang wicaksana. Pramila Rekyana Patih, kula saestu pejah gesang kula pasrahaken dhateng Rekyana Patih. Kowe wis bisa ngerteni dhewe kahanan. Inje. Tegese pancen atimu kuwi becik tenan. Lan aku malah ora percaya yen sak temene kowe prajurit sandi kang wis suwe nderek ana ngersane Ratu Gustimu, Prabu Bisma Prabowo. Yen prajurit sandi sing wis ngabdi suwe ana ngersane ratu, kuwi watak wantune ora kaya ngono kok. Kowe mesti durung suwe. Nah, saiki ngaku wae, mbok menawa kowe durung matur ana ngerso dalem Sang Prabu Erlangga. Kowe cah saka ngendi? Kula saking Warawari Rekyana Patih Narotama. Ning mesti durung suwe nggon munderek Sang Prabu Erlangga. Injih. Ya, ya. Saiki aku wis ngerti. Njaba lan jrumu. Tegese ya tata lair tandes tekan batin. Nek pancen kowe wis ngerti lan bisa mbedakake bener luput, kowe bisa nyawang kraton kauripan lan kraton Wurawari. Lan kowe saiki bisa ngarani yen kraton kauripan iki kraton kang becik, kang asta peperintahan ana ing kauripan iku ratu kang luhur. Inje. Nek pancen wis tulus tenan, aku saiki percaya. Ning semono, ayo saiki kowe tak suwanke ana ngreso dalem Sang Prabu. Kowe matur dewi, anggonmu ora bakal mbaleni tumindak lan kowe ora bakal bali ana ing kraton Wurawari. Kula mboten badhe dipun pidana Rekyana Patih. Mengko aku kang nyuwunake pangapura. Menawi saestu kula mboten dipun pidana, dipun apunten sedaya kalepatan kula. Kula badhe sumpah prasetya Rekyana Patih. Kula badhe mbikak wewados sing parpatan agung wonten ing Medang. Oh. Lajeng kula badhe mbela ngantos tetes sing ngerah ingkang pungkasan Rekyana Patih. Kaya ngono kuwi sing tok ngerteni ana ing kraton kauripan. Inggih. Oh, ning iki mau wis matur ana ngerso dalem Sang Prabu apa durung? Dereng Rekyana Patih. Wis ayo saiki enggal tak suwanake. Bebarengan karo aku. Monggo kula dherekaken Rekyana. Ning aja goroh tenan lho ya. Inggih. Wis tak kenal. Calon narang mau malah menggok neng enti ki mau. Bayu, Bayu. Eh, kenapa dah? Tadi. Aku gagak, ni tidak kayak kita tengen kene. Tenane mono nak upo mawak dewi ki. Tenan-tenan mapan neng gua iki ki. Primpen tenan apa orang no? Yo nek le primpen primpen. Iya. Torawak dewi. Sak lawas sing urip ora bakal kunangan. Ning mung siji sing dadi pepalang. Kok dadi aku karo kowe ora bisa mlebu guwa kuwi? Dadi pepalang to, Mbak? Lah nek sekawet mono aku ya ngarani kowe nek kowe iki mau atimu durung kepiye ya? Arep ngarani aku wong sing ora menep, nah. Aku wong ora toto-toto, slumaan-slumun. Jebulane bareng tak setitik iki sing mapan ana ning sajroning guwa kene iki akeh jem priprayangan sing ora bisa kasat mata iki akeh. Ah, bener. Lah dheweke ora nyumelangake nek nganti awake dhewe mapan ning kene, dheweke kesur saka awake dhewe. Aku pancen tahu meneng sak petara. Heeh. Pancen ngarep guwa kuwi akeh jem setan priperayangan demi dengan sak panunggalane. Mm-hmm. Mung hai, aku nyoba tak takoni kok ora iso omong apa jem ki padha bisu apa kepriye. Ayo mung dheweke ora gelem jawab
Mergo nek jawab ra njur omonganmu mung tak usir saka papan kene, tak kon ngalih njur arep tak nggone, ra ngono. Tur tata carane dhewe awake dhewe ora ngerti kok. Ya sak perangan aku ana sing ngerti, ning sak perangan ki ra dhewe-dhewe carane to. Arep ngelungake barang lelembut ngono ki sok duwe cara dhewe-dhewe. Ana sing disrabani gelem lunga ana. Ngono. Neng ngono Mbak Yu. Sak durunge panjangkan awake dhewe bisa kelakon. Heeh. Awake dhewe kudu budidaya piye carane bisa mlebu guwa kono. Awak nek ora bisa mlebu guwa kono arep piye wae. Awake dhewe kuwi konangan dening Eka Denta Satya Dharma. Barang koyo ngono kuwi. Ya sing baku ki mengko nek awake dhewe bisa kelakon mapan ning sajroning guwa kene, ki tegese awake dhewe bisa nentremke ati, bisa ngumpulake tenaga-tenagane awake dhewe sing maune ora kepikir, njur bisa kepikir. Ngono. Ha kanthi mengkono, Mbak. Ha nyawi jekke penemu-penemu sing wis lali mulihake. Apa kuwi jenenge? Penemu-penemu sing awake dhewe mengkone bisa nyampurnake mung suwe awake dhewe. Mergo aku sakwise kelangan buku Trima Kandha ku ya rada kecipuan ngono. Ha iya njur kadigdayanmu kaya ilang ngono kok Mbak Yu. Nek kadigdayanmu ono ora ilang mung kaya ora ndek piandel ngono lho. Rasane awakmu. Ning nyatane kowe mungsu ka tenta ya ora iso menang ngono kok. Lah iya kok ora duwe kadigdayan ta. Mergo ya kuwi mau-maune aku wis tak percayake dening buku kuwi ning sakwise aku suwe ora memetri apa sing dawuhe guruku biyen ayo njur kuwi mau ndak-ndakane ngono. Ha iya. Iya. Ha saiki ngono reh ning awake dhewe kuwi bisane slamet kudu mlebu guwa. Monggo guwa akeh sing tunggu. Iki kowe duwe cara apa ora? Wes. Nek caraku ya mung tak usir srana aku kuwi mau ya nggunakke ilmuku sing dheweke kuwi mau ora krasan mapan ning guwa kene utawa sing isih kepengen nang kene ya gelem nyawiji karo awake dhewe. Ha nek di usir saka papan kono mesti serik kok aneh. Ngendi ana wong diser diusir kok ora serik. Lho, rak dirembuke kanthi srana waris. Nek kowe kepengen nyawiji karo aku wis to. Bacotno lamu mapan ning gua kene, ning aku uga kepengin mapan ning kene. Nek kowe ora gelem ya minggat atau saka gua kene ngono. Isih apik caraku, Mbak Yu. Kepiye? Aku duwe cara. Mengko cara kuwi nek wis tak cakke sing padha manggon kono ana ning gua kuwi, mengko mesti kepengin awake dhewe padha awake dhewe supaya manggon kono. Mengko rak dhewe malah kon, aku duwe cara. Tak lumpuke ngono demet-demet kuwi. Iya. Ha mengko ning aku duwe cara, caraku ngene. Iki mau aku wis ketemu karo wong sing tukang mburu ibri-ibran. Sambunge apa? Sambunge apa karo wong beburu kuwi kok malah kowe ngundang wong beburu kuwi mengko dheweke ngerteni nek awake dhewe ning guwa kene malah bisa dheweke ngoceh tekan kono-kono. Goblok kuwi. Sesuk kowe bakal ngerti. Heeh. Ning ora saiki, ning sesuk. Ngono. Piye tak kok lemu mecanane temen. Sesuk. Kae-kae krak. Ha kae wong sing wis tau ketemu karo kamal tekan kene ngono arep ana. Kayaknya aku tahu loh. Mbak diundang. Ayo ngulih dong nalas kene kok kayaknya ngulih. Jangan. Hei. Orang ngerti kowe nang kene. Pak pemburu. Eh. Sinten, aku. Wih, ini jago apa ya? Haa, kena aneh. Nih, wong kowe iki tak kangseni ning dalan kene kok dadi malah ngidul mrono iki arep goleki sapa. Bapanipun linduk sanget ngaten kula mboten mangerten nang iki jangkung wonten mriki. Anak mburu kok mang manuk cilik-cilik ngono nggo apa kowe? Niku nyen pangapunten iki jago. Iki kula iki ya sing patut dibelah. Sinten iki? Iki Mbak Yuku. Kuwi Mbak Yu calon narang sing kondang kaonang-onang katigdayane. Nggih.
pangapunten mangke. Aja wani-wani nek karo Mbak Yuku. Ora kesana. Ditenung mripatmu son cepat kan kono-kono. Malah tok omong-omongke barang ora bener kok. Kuwi yo manuk arep tok nggo apa le? Nggih nek kata rak nggih kenging dingge napa-napa. Ya sing patut ditulung, ora yo ora njuk semono-mono ki nggo apa. Nggih niki mung dinggo tombo kecelik, Mbok. Menawa mangke kanggo napa. Ana wulung. Apa kae sing gedhe kae jenenge? Blekok. Iku mboten kok kaya nganggo blekok barang iki. Rak iwake kuwi enak, kontol. Iki ngono, Pak. Kowe tak kon nemoni aku. Ana ing papan kene iki aku arep njaluk tulung karo kowe. Napa ki jangkung kok tengahen? Rehne kowe kuwi tukang buri berberan. Nggih. Nek kowe tak kon golek manuk gagak iso ora. Lho kok manuk gagak manuk iki pirang-pirang ngono, karek milih kula ana prenjak ana trekuku barang ngono kok. Sing dibutuhke gagak kok. Engko apa? Iwak gagak kuwi langu. Ana sambunge karo sing dirembuk iki mau. Oh. Neng aku ora perlu bloko saiki. Oh, kuwi kanggo srana ngono apa? Iya. Ngene lek. Nek pancen kuwi tinggo srana, tulung golekno. Mengko tak ijoli barang sing luweh ana ajine. Nek kowe iso ngentukke manuk gagak omahmu kae sesuk brukke. Ora ngono kok. Malah dibrukke pripun? Diganti sing apik. Oh. Deweke kon melu awake dhewe. Lho iya karo kon mbangun. Kongkonan. Ngoten iki. Dening sing jeneng manuk gagak niku satu sing longko. Aku yo bar krungu iki mau ning ora ngerti nek arep dibutuhke jangkung mabur menawa tak nengke wae. Angel to niku. Upama mau tak butuh nak bandem kok iso ra kena. Mau kanu manuk gagak apa piye nang dhuwurmu? Wah, liwat-liwat kene aku ki apa karep ana wong mati wae. Kula sagahi kersane iki jangkung lan Nyai Calon Arang iki. Ning kula nyuwun wekdal mboten iso sedina rong dina angsal. Ya, ra apa-apa. Jer mangke nek pun angsal niku lo suka ke pundi? Kene. Papan iki niki. Oh, ngoten. Wong aku ki ora tau lu ngomong nang papan kene. Nggih, lo sago. Tenan ya. Nggih, lo tak miwiti. Tenan lo, mburi. Nggih. Kap semanten Sutresno Budoyo atur giaran ketoprak mapalam wekdal menika kanthi ngaturaken lampahan kawuripan ing wusana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih nuwun.